Salam kebersamaan kembali di kesempatan hari ini buat yang punya bos Sular Bro. Anggap si gede bos Mabel. Ayo dia wong gabus, ayo dia, ayo dia, ayo dia, ayo dia, ayo dia wong gabus. Ayo sing dhewe lagu di tonggoni. Mabli sanggu, rumah tangga sering ribut. Ora tahan, saban dinang sering tukaran. Isi mertua, isi ning tangga, tukar bae saban dina. Bos, bos, Nona Sariti, bos Iwang, Nona Sariti, bos Iwang. Nona Sariti, bos Iwang, Nona Sariti, bos Iwang. Nona Sariti, bos Iwang, Nona Sariti, Nona Sariti, bos Iwang. Nona Sariti lagi mangkat usaha. Wong wadon curiga sing ora-ora. Apa maning ayah hasta, yen ayah hasta, lamun balik ke telat. Ayah hasta, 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 ayah hasta manik, ayah hasta. Sing dua, bengkel online, bengkel online. Sing dua, bengkel online, sing dua, bengkel online. Lamun ora abot ning anak, sing bangen sirawis tak pegang. Mamanya Devano calon majikan, bos bengkel, bengkel online, bengkel online. Sing dua, bengkel online, sing dua, bengkel online. Sing dua bengkel online, sing dua bengkel online, sing dua bengkel online, sing dua bengkel online sayang. Beli kuat, gede cemburuan. Beli kuat, bisa karo bos cempe, bos cempe, bos cempe. Sing paling eman bos cempe, bos cempe, bos cempe, bos cempe, bos cempe, bos cempe. Bos cempe, ora sanggup sering tukaran. Bos cempe, bos cempe, curiga sing ora-ora. Apa maning balik telat, sangka mencuk pasang urat. Mama Evani, Mama Evani, Mama Evani, Mama Evani, Mama Evani, Mama Evani, Mama Evani. Tople motor, tople motor, tople motor, tople motor, tople motor, tople motor, tople motor. Mame Fani tople motor, bos cempe. Sing dua bengkel online, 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 sing dua bengkel online. Sama Jemi. Anak eh Bapak Tasda, Bapak Tasda, Bapak Tasda. Anak eh Bapak Tasda. Sing paling eman wong telaga, wong telaga, wong telaga, wong telaga. Sing paling sayang wong telaga. Anak eh Bapak Tasda. Bunda eh, Bunda Hilmi sing duwe Taiwan. Bunda Hilmi Ramdan, Ramdan. Bunda Hilmi sing duwe Taiwan. Bunda Hilmi sing duwe Taiwan. Bunda Hilmi. Bunda Hilmi sing duwe Taiwan. Bunda Hilmi, Bunda Hilmi sing duwe Taiwan. Sing paling eman. Ada nih
Nok rere sing ana ning Singapura, nok rere sing ning ana Singapura sayang. Nok rere maning sing ana ning Singapura, nok rere sing ana ning Singapura sayang. Nok rere, nok rere, nok rere, nok riani, nok rere, nok riani sing ana ning online Singapura. Matur nuwun sangat. Semoga majikan pengen gala-gala jeang majikan wadon mama muda. Aduh, iya. Monggo sing pengen gala-gala mama muda dipersilakan kembali. Nok Riani online sing gue Singapura tak ketinggalan salam sapa kembali di kesempatan hari ini yang sudah hadir selalu. Nok Riani sing gue online Singapura, Nok Riani sing gue online Singapura, sing gue online Singapura, Nok Riani. Nok Riani mani. Nok Riani sing gue online Singapura. Ayo Ang, langsung gala-gala deh. Semoga kanggo sing duwe gala-gala, kanggo majikan wadon mama muda dan tak ketinggalan kanggo sing duwe sapa kanami. Mamae sapa? Bos Mebel sing duwe Solar Pro tak ketinggalan, kanggo bos pindang, bos beras dan juga tak ketinggalan salam sapa kanggo Mamae Patin, Mimi Pani. Sing dia majikan om semuanya saja dan segenap rekan sobat bunda yang masih semangat dan semangat selalu di kesempatan hari ini guna untuk memberikan kebahagiaan teruntuk buat yang punya hajat sing lagi duwe gawe Kang Wawan. Iya Mimi Fani maning, Mimi Fani maning tobat, Mimi Fani. Ayo gala-gala nok, semoga dipersilakan.